Kang Masku jongkok kendil. Ya ayu, ya ayu. Ya ayu banget iki. Aku eneng lho kuwi. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-emasan. nek iki tak nukokne mat lam, kalau tak nukokne men anggapan iki nak tak tukane odol lho, tak tukane odol. Hah? Apa kuwi? Odol menik. Apa kuwi? Otol ya apa, Mas? Apa kuwi? Odol antik lho. Oh, motor. Selamat malam wong bagus. Sugeng dalu Mas Gareng, Mas Cari Kritik, Ibu Dawuh Katimbalan. juga Mas Gluduk dalu menika awake dhewe sowan wonten menika pok-pokan. Nggih, nggih. Pok-pokan utawa gudang gudang apa ya garasi lah lek ngarani kena diarani garasi juga karena timbangan. timbangan ya kenek nampa dawuh timbalanipun Pak Sunardi utawi Pak Ngganong. Alhamdulillah. Jadi menika bos tebu Amin, ya amin. bos trek sak panunggalane. Nggih. Tebu menika anteping kalbu. Nggih. Dadi niate sing bener-bener wis mantap nggone Terus. buka pok-pokan iki supaya rezeki ke depan bisa melimpah sak keluarga uga ude jaya mulya menika dipun paringana berkah. Tebu Ngoten. pemangge panjenengan manteping kalbu. Heeh. Mawi penggalih kula nika tetepo dadi ati sing bulat. Wo tetep Nggih. dadi ati sing bulat. Nggih, tegesipun tetep komitmen dan konsisten. Oh. Pak Nardi menika luar biasa. Iki. Titik-titik mesti nggelar wayang kulit. Saestu. Setahun iso ping pindho, ping telu barang penjanipun Wah, menika. Jan. Dalu Kaya menika, dalu niki kula panjenengan pikantuk kanugrahan saestu. Lah, Jan, kaya kula niki kesiram kok sik banyu ta? adem Kok sik ta, Tik? dalem. Sing ngomong kok mek aku karo kono to. Lah liyane ndi kancamu? Angke mengko pan-papan, Mas. Cek to rene iki kowe iki pantomin apa piye to, Jok Duk? klutuki ra iso fokus, ah bojone nusul kae apa. Oh, Di. anu. Kowe kudune ngerti to bengi iki ning pok-pokan lho, Duk. Nggih, Mas. Aku lek ro tebu-tebu ngene kelingan sing ngibah. Kowe mula to. Nyambut gawe iki sing konsisten. Ora nyambut gawe ra ngerti kahanan. Bojone dijaki didandani kaya ngono ki jale. Sopo ra kaget. Mas Bojo aku. dasmu. Kuwi penyanyi Mbak Maya Praga lho, tak gileh kuwi rumah saku. Tak kira bojone kluthuk to ki. Itu bintang tamu, nanti digolekke nggon sing pas. Iki bojo sing keloro iki. Ngono lho. Rumah sak- Bojo kedua ning omah, bojo kedua niki. Oh, bojomu loro ta? Nggih, Mas. Loh, perasaan sing loro kaya sing gender. Kok sing gender? Ora ning didingkon kok ora penak nggon ngomong. Alhamdulillah. Ngeten lho, Mas, kluthuk. Ya. Kula sekali sampean ku timbali Pak Nardi. Pak Nardi. Timbali Pak Pak Nardi. Nardi dalam rangka ngresmekne warunge Pak Printung menika. Ora. Apa warunge Pak Trintong mbok sebut kuwi ngono wis fasilitas. Fasilitas angger cangkruk awake dhewe ning kono mesti penak. Ngene survei tembang daya ngono lho. Tegese ngene lho. Wong ki nulato kaya Pak Printung. Apa? Maksude Ngeten. Kula sakniki rada jelas niki. wis rada padang. Dandan ning tebon-tebon. Rumah saku. Piye piye. Barang tak piye. stagiri lah kok apa godhonge tebu mlebu ning kene. Lah iya lah iso kiroken kowe engko. Pak Printung ki hebat. Heeh. Aja ndelok jenenge Pak Printung. Ning Pak Printung itu bahwasanya kita bisa melihat secara filosofi itu bagus loh, Bos. Maksudnya filosofi piye kok entung kok bagus Nah, ya? non sewu. Pri iki saka tembung prigel. Dadi wong ki kudu prigel, contone Prigel. Nardi. Pak Nardi, beliaunya prigel proses dari bawah, akhirnya menuju kesuksesan. Amin. Jadi seseorang tuh jangan melihat suksesnya, tapi lihatlah prosesnya. Biyen ki Pak Nardi ki rekoso loh. Dan alhamdulillah sekarang sudah sukses. Ini saya bangga karena kesuksesan Pak Nardi sukses, menika bojo kula nggih sukses. Loh. Apa iya, Lah Mbak? apa hubungannya karo Pak Nardi bojomu? itu kan pemborong tebu Loh, Ya petani, Petani. ya duwe armada. bojo kula menika koleganya Pak Nardi. Loh, masa Kolega kerja menika- relasi. relasi. Loh, kerja sama apa? Kerjasama. Pak Nardi iki bos tebu sing luar biasa. Bojo kok. kula nggih nyambut gawe. Omsete iki ora mek trimo atusan yuta miliatan kok. Bojo kula Rekanan. rekanan. Bojo Rekan, kula- maksudnya piye nggih. hubungannya piye hubungannya? Bojo kula iki nggih nyambut gawe yang berhubungan dengan tebu. Oh. Bakul es tebu. Iki sak mentok. Omong lek bojomu bakul es ya. Loh, tapi es Apa wong bakul es kok Eh. dadak rekanan karo Pak Nardi ngopo? tapi omsete non sewu lho. Iki non sewu sedina niku entek lek rong tronton, Pak. Es tebu kuwi. Es tebu tok niku rong tronton. Gek kuwi terus telake sak pira.
Loh, Terus sedina entek pira kok ngakeh. Dadi omsete entek rong tronton. rong tronton. Lara-larae piye? iki? Lara-larae mbiyen bojo kula nyambut gawe jaman semono tenggene Pak Nardi, jaman Pak Nardi kene ning Boto kene. Lah riyen nika. Heeh. Dia kan nate to nika. Iya. Akhire kula terus napa niku sharing. Heeh. Terus Jo, iki awakmu ki bojomu nganggur. Nggih aku. Akhirnya wis ngene wae, tak wae pekerjaan, tak wae tak stoki tebu, mbuh piye caramu, akhirnya bojo kula dodol es tebu dan sekarang sukses. Iso budidayakan. Budidaya. Sakniki sampun 50 cabang. Masyaallah. Dan es tebu kuwi. Es ki iso 50 cabang. 50 cabang. Elok iya. Es batu menika sedina niku entek setengah pabrik, Pak. Wah, wah lha kuwi termasuk gede lho. Omsete nun sewu omsete niku sedina niku 75 juta. Edian Lah ki edan nek edan. giling tangane bojomu ra kiting to kuwi. Ngawur ya mesin saiki mu kok. Wah, duwe mesin. Mesin, sekarang tuh mesin. Es ki setengah Es ki pabrik. setengah pabrik, Mas. Plastik ki ya. Nggih. Plastik ki sakniki entek 3 pickup. Sedina. Sedina niku Wah, yo sak pikepe heran. Es tebu kaya ngene, Sak Mas. pikepe sak plastike telung dina. telung pikep. karyawan niku sampai saat niku sip-sipan, Pak. Karyawan niku sip-sipan. Akeh banget. Saking akeh niku kula niku Dadi karyawanmu enek iso dhewe bengi dhewe. Iya, karyawan niku kula niku senajan tok bakul es tebu niku karyawan kula menika 1.500. Wah. Berarti bojomu ya pengusaha. Pengusaha Lah kok sukses. ngungkul-ngungkuli karyawane Pengusaha sukses. Puskesmas kuwi. Lah ngungkul-ngungkuli Pak Nardi Lah, no. nggih. Iya. Karena saya mempunyai resep sendiri. Weh. Resep. Nah, begitu saya buka cabang ada 50 cabang. Oke. Hah? Saiki bojoku sakniki pun tutup, Mas. Loh, Lah nyang apa? kudune nek nggon semakin berkembang, semakin bagus, prospeknya juga semakin luar biasa. Iki kesalahanmu. Bojoku sadurunge buka cabang kuwi mesti gawe resep terus diincipi dhewe. Oh ngono. Cocok apa ora? Heeh. Begitu ngincipi enek 50 cabang, krep ngopo jadi ngincipi es tebu, saikmu kencing manis. Wow, sik rene. Mbak Amin iki coba Amin lho. Rene. Coba Amin. Tak kira lerene lek mergo Tak kira bojomu kene lebuk mergo kesel kakean aktivitas. ora mergo cabange saking okehe dhek ning omah cukup dadi CEO, tak kira ngono. CEO napa bojoku lho nruntus kok. Tapi ora kaya Pak Nardi, Pak Gareng. Piye Pak Nardi? Pak Nardi iki nek duwe gawe ora gemen-gemen. Ah. Dalu niki syukuran kanggo warga masyarakate, delok wayang, delok hiburan ya insyaallah mulih nggawa hadiah. Karena Pak Nardi iki ya juragan tebu, ya juragan transportasi. Heeh. Menika hadiah pun dicepakne kali Pak Nardi, hadiah utama menika truk menika muga-muga dadi nabrak denggelmu iki kok iso. Kuwi Wong kae iki pancen nggih transportasi secara akomodasinya gen kepenak leh usang-usung tebu kok ya. niki kula lali neh mau. Apa? Tegese prigel mau ya tak terusne ya. Ngecene. Aku kaget aku meni prigel ngono, mergane kancane nek sing mak tratap. Pak Pri iki prigel. Oh. Pak Nardi menika ini Pak Nardi ya. Pak Nardi, Pak Ganong. Pak Ayo. Ganong menika iya. Lah kowe wis tepung apa urung kok ya? Lah, Pak Ganong kali kula ngeten lho, Bos. Lah kudune titan no sing ndi njajali? Pak Ganong kali kula. Ayo. Endi wae? Ayo. Ping 3 diundang kok ora apal iki Luar kepiye, satu. Jajal? Nah. Pak Ganong menika. Dateng mobil menika. Pak Ganong. Eleh. Tenanan apa ora kowe iki? Iya, aku demo cacah lho. Lah, yo mau cari sapa? Aja mung cacah lemu kemaki lho. Ya tapi ya Nek ngerti dhewe berarti kuwi teruji ngono Loh, delon piantun kaya ngono lho. Walaupun beliaunya sukses, tapi mobilnya sederhana. Heeh. Iki menunjukkan bahwasanya beliau itu andap asor, Pak. Weh, sugih ora malih. Penak ora ndangak, sugih Sugih bondo ora pamer dodo. Menika Pak Ganong. Masya Allah. Walaupun usahane sukses, montore sing didudune wong niki. Lho kene mboten. Asline ning omah niku ya mek niki tok. Oh tak. Lah Tegese Jeleh. niku ning tegese ning omah ki enek Alphard, Fortuner, Pajero nggih wonten. Tapi beliaunya itu tidak sombong. Iki contohnya kaya Pak Ganong. Prasojo. Prasojo. Lah kowe mbok ngono kuwi karo bojomu Kowe ya kudune prasaja. ngono. Napa? Bojomu klambi ra perlu apik-apik. Lah. Kaya bojo ki tak tukoke daster 30.000-an wis gelem. Ngono. Kowe iki 30.000 ngisi-ngisini ya. Jenenge wong ki Jenenge wong apa? Gemi. Aja gaya hidup. Oleh ngirit oleh, gaya hidup oleh. Tapi lek perkara dasar sing 30.000 ki sing cilaka aku. Lah ngopo? Lah ndek iki aku pas dolan ning mahmu isu-isu jam 7. Nggih. Bojomu nggih daster sing 30.000, Bos. Heeh. Tipis to? Tipis. Tipis pol. Lah kok nyegat bakul letek. Tangi turu, Barengi srengenge metu. srenge metu. Lah kok Oh. pas dingkluk ini aku pas teko to ngarepe main ning Semarang. Peh lah iki. Terus Lah kok dingkluk ini tak sangko kadan. Loh, kritik mosok arep jangan tewel iki aku.
Karu we. Apa ke? Kae dudu tewel. Apa ke? Wong kae tas kulaan kates Australia kok. Lambemu. Kok tewel iki. Ngono kuwi dicek sik to tewel tenan apa dudu. Wes tak jual tas tenan kok. Lah butuhe ben akurat kok ya. Ngono ki nek roh ngono ki mbok yo ndang kepiye lego praktikal. Dilekne ta? Lah ngelene piye yo tak nggo tonton-tontonan. Malah nonton kok ya. Cari gaji. Tenan kok ya. Gundulmu. Beliaunya Pak Nardi. Pak Nardi. Saya nggih Pak nggih. Min. Izin Pak. Wah Pak Nardi menika luar biasa. Wayangan bolak-balik wis tenan dari dulu penanggap wayang yang Loh. paling kerep rumah saku ning daerah Kediri iki. Iki Pak Nardi tok. Heeh. Ngomongi kok. Kuwi didolne tebu turah nganggi banget. Tebu. Oh didolne tebu piye to lho tebune sak pirang-pirang. Lelake mulane ben Turah blawah. muga-muga dongake turah. Payangan ora mung bengi kita. Iya. Ning esuk wulan ngarep ya wayangan ngeneh. Lho penjane iki plastiane pokoke buka pok-pokan, tutup pok-pokan, mesti gelar wayang. Mula tembunge pok-pokan. Nah iki genahno tuk. Genahno tuk. Nek tembunge Pok-pokan ki apa? Pok-pokan kuwi lak mesti ana nama membawa makna to ini. Heeh. Pok-pokan. Apa artine? Cacah sing ora ngerti sinden-sinden jarene pok-pok. Jare pok kecepok ngono. Wong mlaku ning banyu. Bisa ora kowe? Bisa ora? Aku ki nglenggono nek ra iso. Pok-pokan iki ngerti ora? Mboten. Ngerti ora? Mboten. Ora ngerti kok ning ngarep. Lah kudune pripun? Buri. Wah itu. Nah ngono digenani sing ra ngerti ki ning mburi, ngono lho. Pancen sedaya Nek ngerti ning ngarep ora apa nek ra ngerti ngalih ning Mesum mburi. jumenglung Sru bali-bali. imbal-imbalan. Yen ngerti ngomong ngerti yen ora ya Heeh, ngomong. nek ngerti ning ngarep nek ora ngerti ning mburi. Aja sok dadi wong sing keminter. Aja congol cumongol. Lah iya no, nyapa to kok Yen dadak. kowe iso ya kondo iso, yen kowe Ora ya kondo ora. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Iya. Mergo iki ngartekke pok. Pok-pokan. Apa? Bisa ora kowe? Mboten. Ora sok ning ngarep kowe. Lho lah piye? Buri. Ning mburi no Dik, kowe iki ra iso kok ning ngarep jan rumah saku kowe kuwi Wong kok. cumongol-congol rumah saku kowe iki. Wes. Lah garangan pring kok melu nguri to. Lah kowe nyapa Tapi tuh? nyapa kok munyer rene iki? Aku yo ora iso. Lah lambemu. Oh, Lah oleh lah, kenaki. tak kira lek kowe iso genahke kowe ning ngarep. Pak Nardi wonten mriku lho. Pok-pokan. Pok, Pok, Pok. pok iso ketembung pokok. pok. Pokok. Oh pokok. Pokok utama itu yang di pokok kok kopok piye to? Oh berarti ku Pokok aku mau ngomong piye to? kopokno. Lah kowe nuk sing ngomong. Kuwi kleru lho. Ngene, Kok ngene. mau baleni lho. Ngene, ngene. Kuwi kleru. timbang geger antara pokok karo kopok sing bener dadi sisi pokok kopokan ngene. Ora. Pok, pok. Pok iso ketembung Alon-alon. Iya, Apa? Soal iki tontonan ki yang iso mengedukasi ya seniman ngene iki. Lho iya no. Aja ki apa kok nyenggoli. Pok iso Pokokan. ketembung. Kowe nek ukara Iya, iya. apik Ah. tegone mesti Sing apik. genah lho Dik, Nggih, nggih. genahno. Iya, Mas, ngono. Kakangmu sing Nggih. cetha lek Nggih mengartikan. Mas Rudi. Soale sing nanggapi ya piyai sing bener-bener budayawan tenan. Aja nganti mleset. Iya, iya. Nek kowe mleset kancane ya melisih. Bener, aku Isin, yo- wirang yo- lho. Nggih no wong yo sampean kula sing ngejak jenengan. Wirang lho, wirang aku sing Nggih no kula sing ngejak sing jenengan. sing lepon aku. Nggih, Elek siji elek kabeh. Nggih, nggih. Ngono nek kowe wis gelem nampa bayaran berarti secara Mel aku yo teng pundi Mas? tak pok dasmu. Kok tak pok ndase iki piye to? Marah iki lho. Lah wong kene iki ape menjelaskan apa arti sebuah monggo. makna pok kae. Dadi kancane ra oleh omong. Lah. Ben Mas Kluthuk sik yo jelasno. Awake dhewe meneng. Pok menika saka Awake dhewe lek tembung ngomongne pok-pokan ben dijelasne karo Kurang gagas. sapa Kluthuk. Aku Kowe karo dadi- aku ki mekur ngetutne ngono wae. Dadi adilak ning manut ta to. Dheke paham. Wong aku ki apa? Wah, kula iso. Manut. Iya. Mundur ki nek jenenge Iya, lho. nom iki kudu ngalah. Yo ngalah no, aja sak sirmu dhewe. Awake dhewe ning kene kerja sama. Yen maksa Aja- ora kepenak. Ya enggak penak no. Dipeksa ya apa wae mesti Pok. enggak penak. Lah Loro. ora panjenengan lah ming Iya. krana pelengkap to. Lho iya no pelengkap no bengi iki Pak Nardi syukuran. Pok-pokan ben dikenahne karo Kluthuk ngono lho. Mas, Dalem- nek jagongan nggone warunge printung ngono ya. Kok nesune to? Lah wong kene ape jelasne lah kok malah kono jagongan lho iki. Lah adikmu ngejak omong ae. Ngono kuwi nyuwun ijen sik pangapunten ingkang kathah Mas Gareng. Kula badhe medharaken menapa Nggih, to nggih. pok-pokan ngono lho. Nyun pangapunten Mas Rudi Eh, Gareng. unggah-unggahmu karo Kyai Sepuh iki kok rurung ngene. Kok kene rono jengkeng. Sik, Tik. Iki banyolan iki aku rung sinau lho. Iki sirmu piye iki? Ayo. Hei. Ha. Nak Iki piye jane kok dadak busanamu ki
Surakarta Hadiningrat gawe tatanan attitude etika budaya. Laku dodok ta? Karo Kyai Sepuh ya-yaan kok unyuk-unyuk ngene. Lho kuwi jenenge ora ndek aturan. Mosok unyuk-unyuk pok, unyuk-unyuk pok ngono ki ora apik. Lah sikilmu tak suwaduk tenan. Jare mlaku ndodok gitu. Dodok ki nggawe aturan ora Iya ngono iya kuwi. piye to aku gumel kan melu Nah, awakmu contoh ki lho, contoh ki lho. Lah. Iki plek. Lah. Nah iki ngene. Melu kuwi sisih uang Terus lho. awan. Plek. Nah, penak lho. Lho. Plek ini tenan. Mlakune lak mirasa to. Lho ngene Mas. Kaya nek sing kecepit ngono ni mirasa ngono lho. Kowe mau buka ngene to. Kowe ra nggae kathok lah kok siden. Wah. Wah aku jajal kuwi anu totonen tik. Sikil mau. Sikilmu lho. Lah ya ampun. Lah. Tak jejeg dasmu kok engko susi ya. Ngene nek Kalem nek Ngene. gak iso ngene. Kaya ning nggone kraton kae. Nah. Nah, itik. Ya ngono kuwi. Ayo jajal. Lho, Kowe iki kecepatan. kowe lek kecepeten ngono kaya kanguru lho. Gah aku Bentang teko. Aku. Laku. Beh, melu kowe uang em to siswi aku ya. Sama klitik malah angel kok. Kowe nek melu aku gak kena tak toto melu cepet. Saploke Ngene ya. Kurang dek. Kurang dek iki lho. Lah. Dekne. Engko lek kendeken nyeret ngene. anu to klesreh to. Mbahmu. Iso nek teko kene bundas. Lah piye kok ndek saya ndek priyo serek ini komah itu bundas. Gak iso mbayar. Aku. Kowe lek apa mau budak. Aku yang ngomong sih nyeret ki apa? Jarike iki lho, Bos. Oh jarik to. Jarike iki lho nyeret. Tak kira lek jarik, tibake jarik to. Aku wis bayangne. Umpama bundas lho. Ah. Terus bojone kan ngewe betadin. Nah terus Ndane oleh iki apa? Poci kok koyo ngene iki kaya. pok-pokan yo. Apa kan? Jelasno. Tenanan iki ditanggap piantun. Lho yo. Bapak mirsani, ayo. Poki pokok. Madhep rono ngapa Pak nyawang? Adi ning kono lho. Ngono. Poki pokok. Iya kok menteleng rene kok iso. Saka tembung pokok itu Bapak di sana lho. pok menika pokok. Lho kok nyawang rono lho. Pak Nardi lenggah ning jero mobil kan lho. Metu to, Pak. Lah kok malah meksa kok ya. Oh bapak nyaman ning kono kok iso. Pok iki pokok. Hmm. Beliaunya Pak Nardi itu yang diuntukkan, yang diutamakan adalah kepentingan pokok, kebutuhan pokok. Jadi internal itu yang harus diutamakan baru eksternal. Oh. Apik bahasane. Aku ngomong pokok, aku ngomong internal, itu keluarganya dulu. betul. Pak Nardi membina rumah tangga itu baik dan bagus dan sejahtera. Dan memprioritaskan kepentingan keluarga dan memprioritaskan kepentingan kebutuhan keluarga. Dan pada akhirnya mementingkan kepentingan karyawan. Karena prinsip dari Pak Nardi itu adalah happy wife, happy life. Wah. Apa kuwi? Ya kuwi sing keseret. Happy wife, Happy wife, happy life. happy life. Artinya Bahagiakan istrimu, maka hidupmu akan bahagia. Alhamdulillah. Pak Nardi membahagiakan istrinya. Iya. Dan akhirnya beliaunya bisa membahagiakan dan dibahagiakan oleh Tuhan yang Maha Esa. Amin oh, amin. gitu. Lho nggih. Masuk. Dadi Gini. pok iki Pokok. pokok. Oke. Yang kedua Pok neh. pokan. Pok iki kapok. Pok yang kedua kapok. Kapok. Pak Maksudnya? Nardi ora kapok. Proses itu pasti akan ada kegagalan. Oh ngono. Tapi beliaunya ora kapok. Beliaunya akan selalu berusaha dan mencari lini dan mencari apa yang menjadi kesuksesan dan goleki kegagalan itu apa? Penyebabnya apa? Dan beliaunya selalu mencari dan akhirnya menuju kesuksesan. Mula ana tetembungan air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan ya kaya Pak Nardi. Beliaunya seperti Oh, itu. ngono. Ya ini enggak terlalu banyak bahasa, enggak terlalu banyak bicara, tapi bukti Kerja nyata. Kerja nyata yang selalu diutamakan. Berakit-rakit, Ke hulu, berenang-renang. ke tepian. Mula kaya Bapak Nardi, Ha-ha. bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Kemudian. Ngono lho. Ya. Jadi proses itu penting, Pak. Oh. Pok. Wih, pok saiki karekan. Anki insya Allah beliaunya Pak Nardi dan keluarga dan karyawan soko
Ude Jayamulya. Jayamulya. Insyaallah angki bakal antuk kanugrahan saking Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tepuk tangan buat Kluthuk. Tepuk tangan iki bengi iki menjelaskan luar biasa apik banget iki. Iki ora mung karyawane tok, tapi penonton sak menimbane. Insyaallah menika sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Didohke bilahine cedhake rezekine. Amin. Iki lho, Mas kuwi ini Mas. Kakangku ngeten iki. Pokoke pintere jam-jaman, kok sak jam luwih goblok neh iki. Ora lho pinter iki pinter prewangan po. Yo pintere ning jam-jaman. Kowe iki rungokno kita. Kowe nek ya, kowe iki ngilermu ya jam-jaman. Bocah ganteng-ganteng kok banyu. Adikmu ku lho. Niki kawan bayi, kawan bayi. Oh, kawan bayi. Asmanipun Bapak Nardi. Narki saka tembung narima. Menungso kudu narima ing pandum. Wong ki lek diwehi jatah, diwehi apa rezeki sithik akeh saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, kita harus mensyukuri. Amin. Karena dalam bahasa saya itu bisa dikatakan bahwasanya orang itu jangan bersyukur dari apa yang kita dapatkan, tapi kita mencari apa yang kita harus kita syukuri. Lho, Weh. dadi ora kudu bersyukur ning goleki Golek apa sing nggak disyukuri? Oh ngono. Dadi- Apa sing patut disyukuri? Betul. Dadi awake dhewe wis mencari apa yang harus kita syukuri. Insyaallah ora duwe jiwa iri, dengki lan srei. Niki Mas. Niki. Weh, kakangmu jan Loh, luar Tomeng biasa. kas balik jam-jaman iki. Oh ngono. Goblok nek. Ngono. Bapak Nardi. Iki dina-dina tansah nyenyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Wong oleh budidaya ning awake dhewe ya aja lali manembah marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hidup bermasyarakat. Hidup bermasyarakat, insyaallah kita akan hidup bermasyarakat akan bermanfaat. Apa meneh awake dhewe gandul ana ing oleh syafaate saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Lho, ngoten lho, Bos. Kuwi Dadi narki narima di iki Dina-dina tansah ndedonga. lah Pak Nardi ki parapane panggilan akrabe Pak Ganong. Ganong. Apa artinya? Ga menika sok Pak enggak menika saka ngangge tembung NG nolek celukan. NG, enggak. Jane Ganong jane, tapi Nggih. kaprai kan Ganong. ganong. Enggak menika saka tembung ganteng. Wah, iya kowe arep golek undak-undakan ketoke kowe iki. Apa kok Enggak. diundai? Iki bayaran dilonge senenge ramu mok. Lah nyang apa? Kok diundai? Lah nyang apa? Bocah iki nek diundai ra gelem, gelemane dilong. Ya engko tak longane engko. Enggak menika ganteng, Pak. Ganteng. Beliaunya dadi wong ganteng, nyatane bojone tresno. Amin. Tapi aja ndelok wong ganteng karo wong ayu dari secara fisik, karena kita bisa mengatakan bahwasanya biasanya ada wong Jawa sing ngarani ayu kuwi tresno, dalam bahasa Inggris beautiful because of love. Wah, iya Inggris nah. Loh, Tokno. Bocah Artis piye balenono. aku selali iki aku. Anu ipul-ipul ngono, apa ipul-ipul mau? wong ki aja nyawang rupa. Aja nyawang rupa tegese wong lanang iki ketok ganteng mergo awake tresno, nyawang wong ayu mergo awake dhewe tresno, karena dalam pepatah utawa kata-kata bahasa Inggris Ipul-ipul, sudah Mas. dikatakan bahwasanya beautiful because of love. Oh, beauty. Beautiful because of love. Ipul-ipul wis bener. Kene mboten. Beautiful. Ayu kuwi Artine, tresno. artine. Ayu kuwi tresno. Ganteng kuwi tresno. Oh, dari segi Loh, nggih. perasaan. Dadi kaya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki, Hah? kula ning wandi bojo, karena saya cinta terhadap istri saya, akhirnya kula nyawang wong ayu-ayu ngeten iki nun sewu. Ya tetep ora gelem ya. Pengen aku jadi. Mbiyae. Kudune sing ayu mek bojomu. Imanmu ki ya tetep. Kok pengen iki lho. Bojoku welek. Sajake pengen tuku. Ngono. Piye to? Aku. Wong bojone iki ayu dhewe kok sampean ra ngerti. Lek kalih niki nggih. Kalah kalih bojo kula. Sapa asmane garwamu ke? Bojo kula jenenge nun. Asli. Asli nggih? Heeh. Gemini. Lah mosok. Bojone niki jenenge asli niku. Aku lek garwane ke kan hafal. Mergo pancen karo aku kulino. Sapa? Golek es tebu. Anu Anjarani ke sapa? Anjar sapa Nduk? Anjarwati Klitik. Anjar wening Iya, iya. bener Anjar wening. Anjar wening. Aku. Nek bojone niki jenenge Srianing. Sriani. Oh Mbak Sri. Nggih, Mbak Sri. Sri kapan kowe ani kuwi ta? Sip. Lho kan Sri Ani. Wong ngono ta. Heeh. Dados alhamdulillah. Ya karo ndonga, karo nembang, Siap. nembango liwat Nggih, donga buat nggih. pok-pokan Siap, siap. Ude Jayamulya iki ya. Dik. Wes siap. Ngangge seretan piye lekmu? Nggih, yo. Anu iki pancen kejaba komedian Klitik iki ya juara maca pat. Lah. Heeh, juara maca pat to tahun Wah, ngawur kok. 55. Kok maca pat pedhek iki maca ra tutuk kok. Maca lu kok, maca lu. Maca pat iki maca ra tutuk. Maca Jenengan lu. saged
gamelan apa? Sembarang. Lho campur musik no. Awake dhewe iki ya seniman ki ya kudu gamelan iso, musik iso. Cobi Mas, nyuwun kote Mas, minor Mas. Soale panjen kulino. Ndek iki ning tanggung arep tak susul jane kuwi iki. Ning tanggung ndek iki arep nyusul. Ampun, ampun Mas. Keturunan aku. Ampun, ampun. Lah nyang apa? Kula durung wedhek kok. Dalange jan wis tenan. Pengungan. Jan wis kan. Dan iki Lah lho, sing kaya aja mbok omong, Mas tak omongi. Apa? Iki mau dandan ning tebon. Hah? Tak kira iki sandingku ya iki. Terus? Tiwas lehku pipis ngadeg bareng jebledu iki kok. Lah terus akhire kowe piye Lho, pipismu? Mas kritik iya, nyapa? Gedhi ta aku. Ngomongne. Apa tebu apa piye sing gedhi? Ora mehku awakku leh dandan ning mburi kan bareng karo cah-cah iki lho. Oh alah, badanmu sing gedhi apa? Ora yo sing diseret mau. nyanyi ini wong telu ya Bos ya. Lho, lah nyapa to? Wong dhewe, wong loro. Wong loro no. Ayo. Anu kan ndonga buat Kok? Budi Nggih, nggih, Jaya Mulya. Kae kekasihmu engko di. Engko tak goleke wektu, Mbak. Maya kae santai Nggih, nggih, mawon. nggih. Nggih. Wis pokoke Saged. insyaallah. Bapak Nardi, tampan sekali. Nah, ngene lho maksudku. Insyaallah. Kowe nek nembangno irungmu ora mekrok ora iso to? Angger nembang kok mesti ngene iki ngapa to? Irunge biasa wae, Mas cobi panjenengan. Insya Allah. Loh, kepenak lho. Ayo, coba. Wah. Lah ya ta mekrok to. Irunge aja mekrok, biasa wae ora. Kowe lek ngelokne irungku enggak apik, Hei. padha karo kowe ora seneng karo kudrate Gusti Allah. Loh, Nah, aku lho. lah nyapa kok ora seneng? Ora nrimo ing pandum. Pancen ya irunge kaya ngene. Lah nek lak bersyukur to irung glon bolongane ya madhep ngesor kabeh. Lek Madhep ndangak. dhuwur ya kaya sepur dumbuk. Ya kaya sepur apa lelek udan ora ya ngecembong ya. Wong iku kudu apal tembang ngono. Apal-apal. Bisa ora? Iki apa? Bisa to? Iso. Saged betul. Saged. Kudu eling lho. Ya ya. Coba nduk. Bisa ora? Nduk? Coba. Napa? Sampeyan iso tembang. Ayo to. Ayo. Eh? Ora aku ngene. Lah mau jare ngejak kanca. Engko kanca tak goleke. Apa ngejak kanca? Bengi sida. iki. Sing nimbali Bapak Nardi. Yo. Bapak Nardi memang beliau baik sekali. Sudah terkenal petani di sana sini. Insya Allah Bapak Nardi banyak rezeki. Asoy. Weh yo. Iki sing tak enteni yo ngene iki. Enek asone barang. Cara ngajine tajwidmu iso apik tenan. Apa sih, Ngono. Usahane udene Jaya Mulya. Ya. Kowe ora dadak ngenteni ngapa to ndang Mikir, cak ngono lho. gedeng mikir kok. Dadak mikir wong bendina wis ngono. Udah, Anu, Cek. cak-cek ngono. Iya, iya, Kowe tak. mari ilmumu mbok entekne karo wiji mambengi iku lho. Ngono aku yo ngengeno ukel. Lah iki ora dingengeni. Ngengeno sepelan. Ude Jaya Mulya karyawane pancen prasaja. Ora lali mujudke syukur nanggap budaya. Insya Allah sak kabehe panjang yuswa. Asoy. Yo gini iki lho. Layak kowe Senengku ngene iki. layak kowe njaluk sinden kowe butuh marp asoe kuwi to. Dulur iki yo dulur ngene iki lho. Sing apik ngene iki, sing apik. Iki seru imbal-imbalane oleh. Terus. Matur nuwun. Asoe. Urung. Lah, kowe kaken aso. Urung. Aso ning kok ae. Lah aku salah begitu ping pindho kene wis kudu asoe. Wis ora cetha kaya. Matur nuwun Ah. dumateng sedaya penonton. Nonton. Muga
muga sing dipingini bakal kelakon. Aja sambat yen lenggahe sak ngenggon-ngenggon. Iki. Ayo. Ayo, Iki iki lantiping panggraita. Iya no, golek slamet dhewe-dhewe no. Bangsane iki. Ayo. Yen entuk rejeki kudu paron. Ayo, ya. Tegese paron iki sedekah. Bareng-bareng karo sinden. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Adadama bi'ilmillah disolatan Ibadah idawami mustilahi Bapak Nardi usahane lak iya tebu. Ya. Nah, yo ora babu-babu ak culek mripatmu. mikir gendeng mikir mesti Kancane banyak ndak-ndak. Makane to aja dientek-entekne karo wiji. Pancen Pak Nardi yen tak sawang sugih ilmu. Piyayine sepuh yen durung ngerti ayo mbek guru. Iso sukses mergo Pak Nardi bekti karo ibu. Bisa lho. Ini Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. Ayo tak teruske. Mikir aku ya mikir. Oh, ayo Jan. Ayo. Pangenteni kancane selak. Yen Ora mung ibu, ora mung keluarga, ya ana bapak. saben-saben dahar Bapak Nardi mesti gawe opak. Iya. prasaja lah wis prasaja. Ora lali tetep bersyukur ngrasake enak. Senajan penak Bapak Nardi ora kapangdangan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hadal dapat bi'ilmillah Syukuran nekake wayang kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Insya Allah dek padha dipujekke rezekine ra arang-arang. Wong lek lambe lecet iki. Wis tak pikir, wis tak pikir. Terus. Rang. Padha Tak pikir Mas. salahmu to. Oh disisan. Sak sir pundi sing dhisik. Wong iki golek aman dhewe. Ayo, jale. Piye mau piye mau? Dah, alah. Saben syukuran ora lali gelar wayang. Kuwi nduduhne Bapak Nardi sregep sembahyang. Yen delok sedekahe ra arang-arang. Mula saka kuwi saben adol ora larang. Yen dipirsani dalange lenggah namine Mas Gareng. Yo. Gareng. Mas Rudi Gareng senengane dahar tengkleng. Seneng aku kuwi. Piyayine bagus, rambute dawa, tur rada mentereng. Oh ya apik. Yen dijalui tulung karo kanca mesti enteng. Ora lali ana dalang, ana dagelan. Yo. Lan.
wis iki cak-cak. Muga-muga rezekine sak paran-paran. Rino lan wangi ora lali nembah ming pangeran. Lan ora lali menanamkan jiwa kekeluargaan. Iso. Anak gawa sinden bengi iki cacahe 12. 12 ndi to? Lah kae loro mbek tung 4 lho. Anu jatah to. Ngawur. 8. Bengi iki ra lali Masudi gareng asta sinden 8. Sinden 8 yen tak sawang pancen ayu-ayu. Saya ngepinggir dhewe senajan ayu awake lemu. Kowe tak omongi kuwi ngono ya kendaanku. Wis malaras. Ngusak tak goleke kanca ya. Ana Basa ending tentane gendane. lha wis senengane dheke. Karena aku suwi ya, Pak. Senengane dheke. Lho iya no awake dhewe urip kudu geguyonan ben ora tegang. Nek ora tegang mesti panjang umur. Kaya ana Silva Nur Maulita, ana Mega. None, oh. Menika wonten warang kono. Ndi? Oh alah tak kira lek karyawane Pak. Saged. Tak kira lek karyawane Pak. Saged Mas. Pamane. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk. Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Jan menikmati tenan klip. Aku suwi lek mau mbok cium kene, saiki mbok jalur kene iki aku jane masmu apa gendakmu. Aku iki tresno lho kan sampean. Yen kon milih. Kawak terus nih. Ora, ketak gaya halus rada Sunda sithik lho. Iya. Pilih endi Mas Kluthuk. Mangan ketan apa mangan telo Mas Jok Kluthuk. Mas Jok Kluthuk. Pinter. Apa mulai enak ya? Kok teko abab ku rumah sang. Iki dhek bengok cara Sunda. Lah cek iman aja. Kowe iki tas mangan apa to jane kowe iki? Batang tek telu. Saku. Yen kon milih, Mas Jok Klitik. Yen kon milih, aku pilih mangan ketan. Weh lali Mas Kluthuk. Aku suwi. Ngrayai kaya. Pilen di Mas Kluthuk. Rapi perawan apa rapi rondok Mas Jok Kluthuk. Yen kon milih Mas Jok Klitik. Yen kon milih, aku pilih rapi perawan. Kok rapi perawan. Enak era karuan. Sebab Sebabnya apa kok kecicilan? Bangsel dadak joget yo ngopo? Oh enak ya musik iki. Lu kok iso cikile diguak masaku. Kok rapi perawan. Enak era karuan.
dong pengalaman. Nek rapi rondo. Tadi lagi. Matane iki lho. Iki lho. Nek rapi rondo. Enake rasa piro? Sebab peopo Mergo tilase yogo. Sik yoga ndi? Yoga ndi? Yoga A apa B apa C? Maksudnya iki Kene iki steril. Wisate tilase yogo iki tilase Kok steril rumasamu kabeh apa piye kok? Steril. tilase tidak tanggapan ngono lho. Wong ngono. Iki ana sinden loro. Sinden Cahyo. Sesuai Nggih, karo bawamu Semi Sunda ya. Nggih niku wau. Jajal digawa ning Parahyangan Terus, sisan. nggih, tembangipun napa, Bos? Balon, balon. Hah? Bajing lon, Lontong. loncat. Waduh. Bajing loncat, engko sing nembang iki kae sing joget. Oh, Nah, alah. lho iki anggenmu tak latih lho isuk mau. Mega iki, wah. Temu latih kleru. Apa? Iki nek bolate api nyekel mik. Lho kuwi nyekel mik dithukne rono. Piye to ga kowe iki kok ya? Temu latih piye to, Ga? Iki kita lagi tilase poro. Sik Sampeyan to. kok minyak aku to, Mas? Ora klitik iki ya ngawur, mosok enek sinden nyekel mik ngene. Lah iya. Lah Kok iya. saya tak kene mburi. Ora Jeneng pirsani to sing kene ya ngene tak matne mau yo. Ayo bene mik yo tak sak elek nggawa to kok ya. Tak weling. Nek mik mbok kek ngendi-ngendi enggak apa-apa. Ning nek sarane Om Kritik, nek nggawa HP, weling Om Kritik lho. Aja wong wedok aja disaki ning kene. Tanya apa? Enggak baik. Lah kok iso? Wong wedok kok ngesaki HP ning kene. Wis to tak jamin. Nyapa? Telepon angel, WA angel. Kok iso? Apa? Sulit sinyal. Lah nyapa? Lho, kene melewati daerah pegunungan to, Mas. Wangel iki. Mulane nek ning pegunungan, Heeh. kuwi HP-mu titipno bojomu. Terus karo wong lanang kon ngesaki ning kene. Wis saya jamin dimanapun tempat itu sinyal pasti baik. Sinyalnya mesti banter. Pasti banter kene. Lah apa? Cedek tower. Dadi kene iki. Iya, masuk Ya, akal, masuk akal. tawere sanil. Gitu. Aku ngrungokne omong-omongmu kok saya mumet aku. Sementara towere rusak mergo Aku dudono tower endi? Oh, sik rusak, Bos. Sik pembenahan. Pembenahan mergo mau diseret lho. Rusak apa bundas? Bundas. Tower kok bundas kaya. Bajing loncat ya. Bawa iki. Nggih. Bawane wis Iya. pilih endi Bawa tuh sithik. kowe rapi. Rondo apa rabi setan kuwi mau lho. Perawan, Maksudku. perawan. Heeh, perawan kuwi mau lho. Yo sampean sing nembang jenengan sing joget ya kaya. Nggih. Asalmu sapa, Nduk? Aku lagi Mega. Sampean sapa? Lita. Eh? Lita, Om. Ya. Sing banter nduk, rada banter Mas klitike dadak nyablek. Lita, Om. Pon. Pon mireng. Limo ngono ya. Loh, iya, linya harus panjang. Oh, Iya. Penciptaan. Loh, ben kersane Ya, ya. genah to, Ya, Om. penciptaan makna. Iya. sing kata penting ya. Aku gak ngerti kok sesuk sekolah. Enggak marane kritik marai neng tower barang ngono lho akhire. Ya. Engko kancanono ala Sunda ya. Nggih, nggih. Ah, Mas kritik Mas Gluduk. Le jenglengen engko lak ben. Loh. Anu to. Kok kowe arepe anu. Mosok bawa? Bawa iki. Bawa itu. Loh, pilih Ngeten lho. lawanmu dudu bawa ta kamu? Bawa iki mosok Oh, dhewe alah langsung. Sing bawa kan wis kowe. Pon. Ayo, Trik. Ah. Ayo, Yo, intro cantrik. Kumaha tu ayak naon si melokokuk. Sahadi itu. Yot. Oke, Mega golek gon sing ngombo. Bagus. Oh. Waduh.
Umah atu mas duduk saha eta saiki kan Mega karo sapa? Lita. Nggih. Wis mben ning Mbogem Mbak Sendur karo Rini. Nggih. Wah, wis tenan. Kudu siap, kudu siap. Menawi Lita kalih Mega menika saged kula wastani kembar duo bajing. Oh, duo bajing. Duo bajing. Cilik-cilik ya bener. Cilik-cilik bajing. Duo bajing. Menawi menengke Mbak Sendur kalih Mbak Kristina menika duo garangan. Nyapa kok ra duo regul pisan ben Duo rada regul. kereng rumah Rada aku. gede. Kok garangan piye to? Sinden ke macake ayu-ayu kok mau garang-garangke iki lho. Garangan. Kowe kulino garang bojomu berarti? Boten. Tenu niki mek anu Sasmita. Oh, Sasmi. Sastomi. Berarti sampean asline jenenge Sasmita. Sastomi, Sastomi. Melu iki angel, tak mambengi. Lho Mas aku iki nonton kaum masir kuwi nusul anakku pangkah nangis. Oh, cara aku tak racun. Anak adalah anak kok rumah aku diracun Tekse koyo. diracun kali rasa. Wong ngono. Iki bapak tak nyusul ommu klitik karo kluthuk ya. Jangan. Ngono. Bisa muni jangan. Lho piye to rumah aku? Biasane ya lodeh ngono. Iki aku nggawa presiden saka Nganjuk. Oh, nggih. Ana genduk Wida. Oh, Wida. Wida ya, Wida. Kene ben jumeneng spote sing dawa, Tik. Oh, siap dawa. Tungnu. Gling. Nah, niku mawon. Engko bar iki aku iki Pak Nardi uga ngrawuhi bintang tamu lho. Nanti sing anu Mbak Maya Praga. Oh iya no. Spektakuler. Sore mau wis digoncang. Pengen iki niat kajanipun Pak Nardi pengen berbagi kebahagiaan. Iya, dana rasa nyenengke warga masyarakat sekitar karo tasakuran. Amin. Nah, Kene Nduk Nada. nggih. Sapa jenenge? Nadia. Nadia iki lek sing anu kae kaya tak kuwet aku Mas aku. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare panjenengan, Pak? Alhamdulillah sehat Cahayu. Sehat nggih. Seger waras Cahayu. Oh, nggih, awet timur to Pak jenengan. Oh, iya aku selalu nang etan. Boten maksud kula niku awet nom ngoten lho. Lho, iya no kanca-kancaku nom kabeh kok ya. Lah nggih. Contone kritik nom. Riyen nika brewoken lho jenengan kok saniki kok bersih. Anu, kula sampun saged tumbas kerokan. Oh, ngoten. Dadi titik-titik Jane kula nggih anu lho Pak, anu. Dalem? Penak Sampe ki napa pripun? doh kono ki ngematke nggo
nggon wayang, garapan, Kuwi lek- sulukan, ngemati kok brewok. Kuwi lak ya sing biasane to, Mas. Nggih. Lah aku kan gak biasa. Aku suka sing berbulu-bulu ngono kuwi. Nah, nek ono sesuk Oh, tekokno Mas. pitik talkun, enek gulu, enek bulune. Bayakno dek iki karo sulak seneng. Iki ben nembang pundutanipun kanca-kanca menika Mbak Wida. Nggih. Wah, apa nduk jenengmu? Tembang Wida. Wida. bisa ketemu Wida. Wilayah keramaian yang menjadi pusat tujuannya. Apa wilayah ngendi kuwi? Wilayah, jadi senengane ngemol. ngono. Oh ngemol. Iki lak sinden Gensi to, sinden-sinden saiki. Ya. Apa gensi iki? Weh, jak mudeng neh. Mili neng nial. Iya. Heeh. Oh, sak dhuwure niku. Nah, ngono. Dadi Oke. kuwi itu wilayah rame yang menjadi pusat tujuannya. Heeh, tujuane ngendi kuwi? Wilayah apa, Mas? Ya kaya mall terus nggon supermarket. Ora kuwi maksudnya sampean gak kuwi. Iya kan? Iya Tuh. kan Mas Kluduk ya? Boh. Kok jahat. Iki kok tujuane nggon ulune Aku to iki. iki. Wah, aku. Oh iki marai. Nang ketir ngono lho aku ngrasani. Nyingkar ingku. Wiwi. Oh iya ta. Sapa kae? Wira suara ngendi kae mau apik suara. Pak Margono ta kuwi? Pak Margono ta kuwi? Ngawur Peru. Eh? Kuwi jenenge Muji ya kuwi. Heeh. Jajal bawa sekali tempo ya ora ketang apa ki? Gebek apa kok gebek apa iki judule? Selebe. Gebek apa? Sebelah. Gubuk asmara. Buk asmara. Ya. Nduk apal lagu iki ya? Sing apik lho, Mas. Ngene tak Ini. tutik. Ya. Apal ya Nduk ya? Apal. Jajal umpamane. Umpamane na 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 nino nani. Kuwi apa Nduk? Apa Nduk? Sore-sore. Lagu. Judule, Tembange judule. apa? Ketuk. Wah, ya Allah. Weh, jan. Jenengan tek loman to, Pak? Klitik lek ro cawe tok. Nino neno nano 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 nani. Apa? Niki judule. Ya judule. Wiwit pian Joko Melarat. Wis. Sama Loman. Seneng aku lek ngene iki. Jajal. Wis Loman. Jajal umpamane none nano nani. Selendang sutra kuning. Iya. Sono cawe Eh, itu. parah. Engko tak kei wae engko bagianmu. Brodol. Nene Nduk. Piye piye? Nano ni nani no nano ni nani. Ali-ali. Karo Siti Nanyar lomo ngono iku. Kelingan jematun. Noni noni nano no nani nano nino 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 nano nino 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 nano. Buta galak, buta-buta galak. Sinden tenane ngene iki. Lutuk tuk. Pamane. Nino nino. Apa duk? Sankas. Iki mudeng Oh, sampean ora- Neno nane ne. Caping gunung. Caping Oh, gunung. sampean belajar ro, sesuk iki belajar ro. Cak-cak ngono, Mas. Iya, aku Kowe iki iso, kok. iso. Nani Kuwi tanggapan campur sari ning ngandeng kali kecemplung selulup. Weh kira. Judule dawa men kaya. Sampean iki telas to? Pun telas. Karo Nek Telas. oke nduk, nggowo oke. Oh, nggih. Weh. Niki ikhlas nggih? Gowonen. Ikhlas. Aku ikhlas saiki iki kritik sekmu ngono kuwi angger nek Siti Nanyar lomo ngono. Oh. Wah, yo ora lho. Nying. Oh, kowe meri-meri nyonya. Lah ngono. Wae ono, wae Aja ono. karo wong liya tok dulur iki Iki diwehi. pancen sing nimbali ranono liya lah. Pak Nardi. Oke. Pak Nardi ki blobo kok ya. Restu Mas Gareng nggih. Dadi duit sing ditampa ki barokah. Iya amin amin amin. Ben amin. saya barokah didum-dumke. Iya penting lho kuwi. Sing penting sampean kudu ngerti asmane Pak. Pak Nardi. Jawabane kudu Pak Pak. Nardi. Nardi. Ngono lho. Sing digawe Pak Nardi. Ngono. Lah ngono lho. Didemi ngono sing kuwi. duwe Ude Jayamulya. Pak Nardi. Nah, Ngono. Aku pancen iki wis aku lek apal ngene iki. julukane Pak Ganong kuwi asline. Pak Nardi. Nah, ngono lah penak. Lah kok jaman Pak Nardi gampang ngono. Sing duwe truk sakmene mbane sapa? Pak Nardi. Ngono lho. Aku iki sapal. Dadi les ngene-ngene iki aku wis paham kok jaman Pak Nardi mesti aku mesti iso. Kowe duit karo Pak Nardi milih ndi? Pak Nardi. Ya wis kae lho, Pak Nardi ning kono lho. Halo Pak Nardi. Ya wis lenggah. bejomu, Mas. Pinter, cerdas cermat pinter. Oh lho, Pak Nardi lenggah Halo, lho. wis. Wong duit ra seneng nang yo pengen karo Pak Nardi. Pak Nardi nyun 50 ya, Pak. Lah kok njaluk kaya Apa? Aja ngisene to, Mas.
Di sini. Lho iya. Kak guyon. Ya ben di Nggih. Oh. ben di bapani Wida iki ya. Enak Niku. mam napa niku? Wah, Pangkur niku, aku. pangkur niku. Nggih. Nggih, dahar napa Pak Dalang? Aku iki tenan, Nduk. Nggih. Hidup adalah makan aku Makan. ngono. Mergo iki lerane Iki sing tak pangan kamu kanggo apa? Mbako iki, mbako. Saya setumbako. Rokok tak ulu. Nih. Lei. Apa? Andukmu lei. Ngomong ke cerbet. Iki sekti lho iki. Nggih. Sik enek. Sekti. Banyak lamu yo. Dok, Reno, Dok. Tangan. Nyok. Apa ning tanggung iki ndek ukele pangan. Kowe tak nyok. Lho. Hmm. Pen kabeh nyok. Bah. Kowe pokoke iso njipuk dhuwit iki tanpa nyinggol anduk. Ngene ya enteng lho ngene. Iki Kuwi jenenge mbok cutik, kuwi mbok cutik. Kuwi jenenge Kuwi mbok cutik. Ayo. Alah, kuwi mbok biak. tapi jalan. Wah, kuwi sapa piye lah? kuwi mau piye lek anu? Moh, aku duwe Lek anu duwe kasekten kok ming ora enek iso imbalane. lha aku lho rugi, ketok no. lho, ketok lho. Kowe njajal dhuwitmu kene kono. Aku enggak duit. Anu, ini Oh, iki manu ta carane main blendes. Ora, ayo njajal. Apa? Kok duwite kancane kok ya? Tenang, Ayo, tak Dik. iklan Lah kowe nih, budal yo. sangu apa ora? duitmu tidak? Alah, kok utang aku dhewe rasangon. Nyilih dulu ada. Ora, Gak oleh Mas, gak oleh. Teng. Kudu duwite dhewe. Oke. Kok celeng melu ta celeng? Leng duwite leng. Ateng. Dulur. Demet ya. Mangsane. Dadi maksudnya dulur panggah duit Aku obah lek- ngono. Duit tobat. Totoan ngene aku tak dompetku. Jika duit tanpa nyinggol anduk ora iso. Oh, lah ya andukku Iso iki berguna. jipuk Mangsamu. Oh, tokno. Tak dompetmu. Beh. PN iki. Pira kuwi? Sepur tak hitung. Sik, iki tak benakne iki ngene iki yo. 2.500 iki. Iso njukuk dhuwitku tanpa nyenggol anduk iki pen. Wah. Kowe ngino karo aku kowe. Ayo. Putune warok mangsamu. Kuwi enggak sak dompete enggak ya. Gangsaran, Pak. Salam. Kaki danyang bau reksa bumi ngriki kula nyuwun pangestu panjenengan. Kayak Mudin. Dulur papat 5 pancel ewang-ewangan aku anggonku. Jikuk duwite masku kluthuk muga-muga tanpa nyinggol anduk. Hot sontolot. Het sentelehet. Lemek turu sing diarani karpet. Jenang disa jenenge lemet. Nemplek ning kathok warnane kuning jenenge Kepet. Oh, mantra iki enek karpete. Lipat lipet wesi saiti pojo saipet pet mampet ilang duwite kluthuk. Oi. Agus iki ketoke setelane ya. Kayak tukang sulap ning gone jamu-jamu. Setelane. Nah, ini lho. Ini lho, Mas. Wong iki sing penting Nek dibuktekke. Nek Nek ngene iki anggere aku wis nyebut ngene Mbah Ndoyo, ilang dhuwitmu. Alah sing sapa? Lho, Wih. Urung mak jimok lho. wis tak jipuk. Tapi wis ilang. Ora enek, Mas. Wis sarana gaib. Lho, sing penting jikok tanpa nyinggol anduk. Masa? Lah delok jajali. Lah. Isik ngono lho. Lah ya wis, nek isik ya wis. Nah. Nyapa? Duitku lho. Lho. Kebo sapi gugu apane? Keluane. Menungso. Omongane. Kowe ngomong piye? Kowe ngomong sing njukuk dhuwit tanpa nyenggol anduk. Lho kowe lho lho. Lah iya. Lah iya, apa njukuk wis enek dhuwit ning ngono. Lah sing nggo anduk sapa? Aku. Lah ya wis. Lho, Ya wis bener ngono, Wong aku ra Mas. nyinggol andukmu kok iso. Lho, ra ngerti entuk tambah 50. Lho, napa, Mbak? Lho, kembang jagat, ngerti? Kembang jagat 50.000. Kowe kurang lecet kowe. Adikmu lecet kok. Ra mudeng kok kowe. Sesuk sampean belajar licet ngono lho, Mas. Dadi ben ora dingge pok-pokan. 350. Lah, ngenehi awakmu 200. Heeh, Dadi balik. Dadi 100. 350. Akeh memang, Mas. tak tekoni. Oke, aku ora masalah. Saya itu selalu ikhlas apa yang sudah saya berikan ke kamu. Nggih. Kowe calon didik betul kok apa? Tak tumbasne Rajakaya no. Apa kowe? Apa roh Rajakaya? Rajakaya iki open-open. Apa?
Ya kebo, sapi, Wedhus. wedhus sak panunggalane. Pitik sarane piye? Pitik. Dalek wedhus. Mbeh. Betul kok napa rencanane? Sapi. Sapi sarane piye? Mo. Wah, ya wis tak gone kene. Nah, ngono lho. Lah kok Hot sontol hot. Pati 50. Cek wong loro ki kok padha lecete to rumah saku. Ora cetha. bisa bahasa Indonesia ta? Iso gak wis gak sida iki ya. Rumah saku. Yo, gubuk 50 lagune. Apa ki mau? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nyingkar. Sepiro Mas Deni? Jaluk nah. Nah bener. Iki lho. Sampeyan kok lungguh? Lho aku linggo tapi ngadeg. Beh kowe iki Lah wong ya bundas ngono jare kok iso. kan mau panggang awakne anten. Nyingkar Mas Luduk. Rodok dedek. Sirahe aja ndangak ndingkluk. Dodone ngene sirahe lho gagah. Bahaya. Ini lho simetris. Nah. Dodomu iki. Nah. Wong dodone Nah. mongal. Karo mlaku. Nah. Yo. Kurang dhuwur. Kurang gede. Yo. Tane kan Sing wipo. sing nembang awakmu ya. Ya. Dabing ya. Tane yingkar Mas Klidik tenan kok irunge iso mekrok-mekrok. Ya Allah. Suarane apik. Nek lek ngelokno irungku tak cipok mborok nang. Jarene Mas Klidik ngono. Berarti aku sing ragat sing nyipok iki. Domong ya menange kakang ki ngono kuwi. Asoy. Menange kakang ki Aku ngono. melu, Mas. Melu-melu iki ra sangko. Kok nek urine tok ning tebon-tebon sepi-sepi tak asoy. Tak asa. Ayo, sing apik ne Mas, sing apik. Nah, sing Lingsam. Aku pengen ngrungokne suaramu Cahyu. Iya. Wo suarane Wida. Oh. Yes. Malah kaya sponsor tisu magic gak di sisi. Ora cetha. Lingsem. Lingsam yen ke mutan. Wida. Dalem Kang Mas? Cepet-cepet mlakune. Ora. Kuwi roh apa bedane truk karo aku Cahyu? Napa to Kang Mas bedane? Yen treke dienggo momot tebu, Heeh. tapi yen aku dienggo momot atimu Cahyu. Oh. Mas Kluthuk. Lah kok guyumu gilani ya? Kok Sik, toh. ayu lo kok guyu? Wida ki malah kaya kuntilanak lho. Apa iki etok-etoke Widaki roman karo Joko Kendil. Heeh. Aja to paling ora Joko Dolok. Aja ya kuwi to. Joko Kendil. Aja. Kendil. Kowe dadi kendil tenan kowe ndek kakang kendil repot tuh. Ya. Iya. Terus dong. Konti mang. Kok terus Eli? Ben ketok rumah. Ya sangar. Wah, apik Mas. Ya Dadi Allah. Apik. Loh, apik lho Mas. Iki untuk kaya ngene iki efek kakek ngerokok di tebu ngene iki. Mas, nun sewu Mas, nun sewu. Iki ene rambute iki lho Mas, ya Allah, cangkemmu dirubung rambut ki lho. Pancen aku sak kabeh untuk rambutin. kowe tok-tok ya, etoke kowe kedanan karo kuwi kesem. Niki? Ya. Oh, nggih. Senajan to lek rupa ning sampean tresno. Iya. Jenenge sapa Mas? Jenenge Joko Edi. Edi. Ora kendil to? Umpamane kendil. Awakmu rada rada sing penak mlaku. Awakmu rada kenyi, bindeng sithik. Oh, ngisi ha, kamu ngisi ha. Siap. Ya. Siap. Kang Masku jongkok kendil. Ya ayu, ya ayu. Ya ayu banget iki. Aku eneng lho kuwi. Olah Kang Mas. Aku Jaremu arepe nukokne aku emas-emasan.
Ini tak luak ni manlung lam. Kalau tak luak ni menanggapan ngina tak tukani ondal nduk, tak tukani ondal. Hah? Apa kuwi? Ondal metik. Apa kuwi? Otol ya apa, Mas? Apa kuwi? Ondal etik lho. Oh, motor. Motor metik. Ondal etik. Oh, anune Patrick. Apa kuwi? Oh. Trik aja mok tawakne to le kaya. Nyapa? Ping jaluk. Orang ini enggak ungu. Guyu kekel iki lho. Marem. Oh nesu. Nesu. Aja kaya mangkono Kang Mas. Mas ya rupamu kaya ngono aku panggah tresna karo kowe. Ondal etik lho. Ini. Otol metik. Ondal etik. Motor metik. Oh, motor Etik. metik. Ah. Walah montor Patrick. Ondal etik ini. Metrik. Ini nyes lho. Ini nyes. Walah anu nyetrumi wae apa Motor ngene. cas-casan gitu lho. Nyetrumi wae. Nyetrumi dengkulmu. Apa lah ngene kodene kok Sing dicas ngoten niku lho. Gah upilmu dawa iki lho. Gah Motor metrik. walah montor metik. Nggih. Kelek iki lho. Wah, klitik ya didudut ae lho. Lara lho cuk yo. Lho iya. Kalem ae. Kalem aja kok brudeng lara Pak. Mas. Masaku. Ora undeng ngono etik. Iya, anu montor metik. Ngono kuwi sesuk operasi lho Mas, mbok odot nemen ngono kuwi. Bawa terusno. Etotoke awakmu topo tuh, awakmu topo etotoke topo. Oh, alah. Lampahan. Apa muga-muga oleh ana etik. Etik. Malah ada Patrick. Topo tuh, topo. Kang kas Topo rokok. Oh, topo. Topo, engko totoke malih. Tampune rada peteng sik. Ditutupi lampune peteng. Tresno tulus nadyan ningku buk asmara. Tuk tak tuk. Ayo Gus, pegangan ketoprak Gus. Lampu padam. Dengan tiba-tiba Sang Joko Kendil berubah wajah menjadi sosok pengiran piningit. Wah, Poh sangar. Loh, kualik Mas. Oh ya wis. Assalamualaikum. Kok kaya wong Arab to. Allahu Akbar. Iya. nyapok ge Allah enggak. Rasa ge kuwi. Lah ngene malah kaya wong Iran. Astagfirullahaladzim. Roh aku malah istighfar terus sampean kok. Masa enek. Bar tadi Joko Kendil wis tadi. Masa Joko Kendil maling ganteng terus apa lambene lumutan ngono kuwi lah. Mergo pengen kakek numpak pental elektrik. Lambene lumutan iki lho ngantekan masaku. Ya lagune Gubuk asmara. Gubuk Asmara. Iso lumutan kaya ngene ndelok aku temen ta ndelok. Judule atletik. Ya. Yen Kenen sik to. Nggih, jenengan agem riyen. Kenen sik. Kula nggih malih penasaran. Gak kok kena upas anu. Gak kena upas ya. Ora enek ya. Aman ya. Aman. Aku demen. Lah kok keteng to malian. Oh, lek ngene dadi duduk Mas Rudi Gareng. Sapa, Mas? Rudi Suruh. Oh, Soro. Nah, apik to. Assalamualaikum. Kayak Gus Samsudin lek ngene. Nyopeken ngene sangu sesuk Mas aku. Yo gubuk lumut apa gubuk Asmara. Nggih. Yen liwat aku ki
Gubuk kae londo. Heeh. Gong tunggang Datetan sajroning ati lo cahayu ora luntur saya merati aku kowe dadi karepmu merekeleren ning gubuk asmara yo Wita Gubuk kae londo apa ya kok daun nggih kibote sinten Pak asmane Agis jan terampil sekali Pak Agis Pak Agus oh Pak Agus Pak Agus ki senengane numpak otomatik habis ini beli otomatik ya ya Agus catetan sajroning Mata luntur saya merah
ah. Pam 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 pam. Oh! Oke. Yes. Nggih matur sembah nuwun. Terima kasih. Nggih. Pinarmiendo Mbak Wida. Mas Kritik, Ya, Bu. untuk Nggih. menika yang ditunggu-tunggu Siap. dari sore tadi ada dalu mereka pancen sengaja Pak Nggih, Nardi nggih. ngrawuhke Nggih. Mbak Maya Alhamdulillah. Praga. Siap. Nah, Langsung digawe aja Gus. Jatri mingganing sasana pagelaran upama lagune sing anu ki apa ya? Lagunya Sepot sik no. Spot sik. Ibu, bilo, cibo, kenyes, mampu baca Yes, kritik. Ngono iki kritik golek nggon lungguhe ya ning ngarepe. Nah. Menika Mbak Maya Praga. Tuk. Menika ngastomi iki pun Cahayu. Wah, kritikne lungguh ya ning Oke. ngarepe. Apa? Aku gak delok aku. Monggo, ini punya jenengan. matur nuwun, matur nuwun. Buat Pak Nardi dan juga Ude Jayamulyo semoga selalu berkah dan jaya. Iya, amin. Lagunya apa Mbak Maya untuk warga masyarakat Boto Sidomulyo malam hari ini? Selamat malam. Belum ngantuk semuanya ya? Belum. Belum. Padahal iki waktunya bobok loh. Hai. Abah Sunardi Ya. Ini sudah nanti waktunya mau nyanyi. sudah waktunya bobok, tapi kalau melihat jenengan tuh kayak kudu bangun gitu ya. Oh, apanya yang bangun? Semangatnya, Oh, iya. semangatnya. Iki mau wis dirasani karo sopirku kok. Apa? Niku pas-pasan kula, Mas. Lagunya untuk warga masyarakat Boto napa Halo, Cahayu? asmane sinten, Mbak? Aduh, Maya. Sehat nih Mbak Maya nggih? Oh iya. Alhamdulillah. Kenalan dulu dong. Nggih, Mbak. Namanya siapa, Mas? Kula Jogluduk Harap Ali Muhammad Sokeh bin Ajibek. Masya Allah. Nggih. Maya Praga. Mbak Praga nggih siang. Mohon selalu. maaf, Mbak. Enak, Saya Mbak. juga pengen kenalan. Iya. Nggih. Nama saya Alek Rivaldo. Alah. Maya Praga. Jenengmu Aku yo kenalan toh, jenengku Oh, iya. Soleh Soleman Roset. Kowe ngawur. Niki aslinipun Mbah. Senes Mas Rudi Gareng. Ya terus? Iya. Nika Roko Mas Jandu Wibisono. Masa Janoko. Janoko. Nah, gila. Jantung. Nggih. Mbak- Apa? Mbak Lagu Praga, untuk lagu- warga masyarakat? Mbak Apa Praga, Cahayu? Oke. Mbak Praga, apa Mbak Praga? Mbak Praga. Langsung. Oh, langsung. Bojoku. Oke. Bersama Cakra Buana. Nah, Cakra Budaya. Gadis manis Kalimantan. Terkesan sepanjang jalan. Oke, Jaya Mulyo. Nawan gadis manis Kalimantan. Terkesan perhatian. Gadis manis Kalimantan. Ya. Sepanjang malam. Dasi ceblok. Ku manis dan rupawan. Dasi Gadis ceblok. manis Kalimantan. Ulang-ulang tak bayang-bayang. Perhatian. Oke, ladies and gentlemen, the song is PP apa? Satu lagu Wes tutokno. yang lagi viral di TikTok nih, Wes Mas. tutokno aku tak Mas. nggih iki. ae. Piye, Mas? Aku iki mergo tak kon njukune kacamata nek ngelirik. Kenapa? Nek ngelirik ben ra ketok no. Oh iya. Tapi anu loh, Dik.
Mripanmu ketok kok blobok terus Marian. Anu Pak, Gak, Pak Rudi. Satu lagu lagi ya. Ya. Abah Rudi. Pak Rudi izin Pak Rudi. Oke. Apa? Anu kene apotek diceritakan di apotek. Yang apa? Buat Sote. apa, Mas? Aku tak golek antimu ndang turu. Apotek apa? Mbah antimu ndang turu aku. Loh kok babu piye kok? Kowe kok ngono. Sampeyan aku wis- Aku nggih kacamata ora ndelok kuwi. Oke. Ngemati yoga iki lho. Enak lho. Nggih kacamata tak mati sing. tak delok apa ya? Kang Badus lho. Begitu kene-kene lho kok. Lah wong arep tak jak duit lho kok sampean malah. Ruasane. Tayakno dilapi anduk. Lagune apa Mbak Maya? Oke. Satu sebentar, lagi. Satu lagi ya. Oke. Ini buat Soibul Hajah, Pak Nardi. Abah Sunardi. Nggih Mbak Mak. Ini biasanya mau nyanyi loh. Oh ngoten. Iya. Wonten Pak Nardi. wonten. Kalau pas dangdutan nyanyi, tapi nggak tahu orangnya tadi ada. Nah. Monggo, Big Boss dari UD Jaya Mulya. Jaya Mulya. Nggih Pak Nardi, nggih. Nggih. Ngriki Pak. Nggih, mboten napa-napa, mboten ayo napa-napa. monggo. Anu Pak, mumpung bareng kali campur sari cakra buana niki. Ayo Bah Nardi. Cakra budaya. Ketok suira melu diling-iling. Ya ora apa-apa to Mas. Soale iki kan wis jam 1 wae bobok. Dadi kaya ngipi apa piye ngono ya. Anggap aja wis Pripun, sponsor. Anu Pak Nadi mau WA. Anggap Beliaunya aja sponsor lewat. ya, beliaunya hanya melihat Iklan. tidak mendengarkan ya. Iya, Oke. monggo. Bebas Oh, iya. jenengan Napa bebas, Mbak? ya. Kita Tunggal berduet mawon. gimana? Ayo Kek. Siap. Aku nek. Kita berduet lagu itu. Oke. Jangan tunggu lama-lama. Oke. Nanti lama-lama aku ambil orang. asik. Oke. Iya. Tuk. Anu duwike dagelan jikun sik aku tak karo iki. Nah, terus Duwite dagelan kowe muduno sik aku tak karo iki. Sik ta, aku tulung tukok anu. Oh. Tisu magic. Mas aku ora Ra ketok. sembrono. Ini warna-warni dalam dunia wayang Oke. zaman sekarang. Oke, lagunya apa iki? Jangan tunggu malam-malam. Oke. Iya. Anu Iya. we. Kita bertiga aja. Bertiga aja nggak apa-apa. Bertiga oke Mbak. Aku, kamu. Oke. Berarti bertiga. Boleh. Menengah ke atas bagiannya Mas Gluduk. Ya. Menengah ke bawah Om Glitik. Maaf. Nyapa? Aku rambut kowe nggon pok-pokan. Mas aku. Lah penting lho. Pok-pokan. Ya. Oke, jangan tunggu pok-pokan. Apa? Oke. Lama-lama. Ayo. Kita nyanyi bareng semuanya ya. Sampai pagi. Lah engko terus aku piye lek ngantek isu? Ora popo. Ya Le. Tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu Buat kocok-kocok warung, soundtrack. nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Oke. Piye. Omongno sesuk nek pijet ning ndi nggone iki. Ada nyang opo to kok ya. Oke, terima kasih nggih Pak Maya Praga. Terima kasih ya baru Nggih, digaring. Matur sembah nuwun sudah Dan juga bergabung. semuanya. Sudah Terima kasih sampai bergabung. jumpa lagi. Heeh. Atur nuwun ya, Mbak. Matur Oke. suwun. Mbak, pangapunten. Besok tanggal Apa tanggal 2 di mana, Mbak? Ya. Tanggal 2 di mana? 2 bulan ngarep apa? kowe tak. Ayo tak sewamluk rumah aku. Oh, sik. Tanggal 2 yo ning tanggalan to. Tanggal 2 ning tanggalan ya, Mbak. Penjenan di digareng. mana? Maksudnya 2 itu gimana? 1, 2. Betul. Di tanggal 2 Mei itu penjenan tindak mboten. Terus Ada jadwal enggak untuk show? kalau ada gimana? Kalau enggak gimana? Saya minta Kalau direkomendasi. kalau ada saya tak ikut jenengan. Nah, ngono. Oke, wis pokoknya terima kasih ya Mbak Maya. Oke. Matur sembah nuwun. Sampai jumpa ya. Oke, buat Ude Sukses Jaya Mulya. semuanya. Terima kasih. Sukses Ya, ya. selalu. Ya, tepuk tangan untuk Mbak Maya, tepuk Maya tangan, tepuk Praga. tangan, tepuk tangan. Sik, medune Mbak Maya diringi karo Intan karo Mas Kritik. Nggih. Selintutan. Sikat. Dados. Yo. Kene nduk Intan.